quieras. Papá, ¿qué le parece un nap? Thank you.
hindi. For some past, oh yeah. So, send lang nga na ito. Thank you.
topeng ngerti. Oh iya. Anu kae apa? Awas dong kae. Aku masak pasir.
Ya kang rampung nasi segi. Truk. Kambing. Gue bakul ayam ya gue. Gue oh, gak talenan. Mas Adil kayak gendut. Ngerti cantik resek baju, iya baju resek warna kuning, kuning hijau biru merah ini eh kuning karo hijau putih ana putih ya iya ana putih ya. Wah, bagus. Lampu mati. Lampu mati.